Sundra paring babat busuk semen. Dene wonten jalmu kekalih Katung kalian putri sapa to dosa peparape Nenggih menika Ki Gondheng kanthi garwanipun Nyi Gadhong Melati kanthi lumaksana tumuju marang wana Gung Liwang-liwung kanthi ngasta tenong kinarya wadah groging kangge sakulipun kenging babat Ponawono. Ini garwa sumungkem saos pangestu dumateng Ki Gondheng Yasa babat Ponawono. Monggo nggih keparengan bakti wana menika kagem padusunan nggih Ki. Ya Nyai, ayo. Siade tak leremake tak papanakene. Tepes suringe wana kene pun kakang bakal babat Ponawono.
arsa babat wana mersasat Radian Bratasena itu babat wana Wisamarta angulataken wonten kajeng kalih perkawis ingkang sampun arsa binubut dening Ki Gondhek Cinepangasta kanan suwana kiri Sogo gati arsa njabel wit-wit kalih ingkang sampun kabedhel dening Ki Gondhek saya sengkut anggaya babat wono kenaryo kadusunan Ki Gondhek kali kesemono Padang Keterawangan rampung kaya babat Ponawana Keleng madiane wana isining ilulu Banaspati genjeng warudaya kesentan kang sak panunggalan Mijil kang jeng setan meriprayangan arsa merwasa dhateng Ki Gondhek maneka warna solahing para jin setan meriprayangan arsa mrasa dhateng Ki Gondhek para dene datang jerih karana sampun menep manahipun pranyata Sri Wandra Guna mriku sayang kalipun sang Ki Gondhek anggarsa babat-babat kok nang wono Ing saking katebian Ki Gondhek ngulataken arsa merwasa arsa nyingkiraken lembut kala wau. Sumangkah Ki Gondhek merpeki udyaning para dubriksa. Arsa nyingkiraken dhateng Ki Gondhek kala wau. Boko sawiji bubar mawon salam kunjang parandene wonten ingkang hamarwasa dhateng Ki Gondhek nanging jantan pundhut sesangkah nanging wonten pitataning para jin ingkang taksih arsa ngridu dhateng Ki Gondhek paratigatan jerih ing sampun kawis gledhak tangi malih dadi gledhak wangsul malih temunten Ki Gondhek matekaji pamungkas arsa nyingkiraken Ponang dubriksa sigra wangsul dhateng papanipun sewang-sewang
Jawangka ingkang saking jagat wentan sumunar cahyane. Persasate Jawangka ingkang winci saking jagat wentan menika tutute Jawangka sawantah. Sayang kita janing putri kang endah ing warna sapa to basa namane? Putri saking Kediri ing awasta Dewi Sekartaji. Ingkang munggah gunung mudhun gunung nglasak padusunan. Asaka padiwana garwane punika peparep nenggih. Sang Panji asmara bangun. Nanging datang kawis tinggal pinanggih kelawan ingkang garwa. Dumandang tumunung wonten madyaning wonten ingkang sampun binabatan ulat kanan ulat kiri sang tenaning Dyah Ayu Sekartaji. Sang kayuning sang Dewi Nganti ngingguake satunggaling nem-neman ingkang saking katebian amping-amping watu gedhe, amping-amping kayu gedhe. Arsa anyelaki munang putri kala sapa to basa namane? Aniki sang Sukonandi kanthi ngasta kelapa muda kinari arsa kaparingake dhateng sang putri kala wau. Dadap-dadap brangkangan es putri nyuh kelengit penggali arsa mundut garwa dateng Dewi Sekartaji. Cidra amrepengku dhumateng putri kala wau. Mulat sang Nyi Gadung Melati Cidra nyelametaken dateng Dewi Sekartaji kakanthi wonten papan sekawit. Bolat kanan, bolat kiri, bolat ngandhap lan nginggil kupadi marang Icaling putri Dewi Sekartaji sang Sukonandi duka Yayasinipun. Prawatanmu kalamun tuan ngertos wanut dia ingkang ayu. Nanti gandrung kapiramu sang Sukonandi. Urusannya kan dia didudek arsa perpeki dateng sang Sukonandi kala wau. Kisanak mandeg dhisik dene durung sawetara suwe nggonku babat-babat wono iki mau kok banjur ana kanoman pawongan kaya gandrung-gandrung kapiramu gidro-gidro ngalas. Sapa peparapmu? Tambuh marang aku Sukonandi. Sukonandi yo. Lah kowe aku Ki Godhek. Godhek Ki Godhek. Oh iya Godhek. Ana wigati apa dene mapan ana panjenengan. Ngerti yo?
Aku mau kene ana putri sang kang ayu-ayu, putri kang ayu sawiji. Nanging bareng tak celaki kok ilang. Mesti sing ilangke kowe. Ora pisan-pisan aku wae lagi wae teko. Sik ayo ditata dirembug sing apik. Ayo rembugane papan kono aja di gawe berdah. Yo yen ngono ayo. Sik to alon, boyo sing alon dene. Alon ya alon. Sawise aku dijakukan untuk akal, aku mau hapusi. Kowe dapat ngajak rembukan alus sebaik kowe nyirepi aku setengah. Aku keturun. Aku ora bisa nyirepi marang kowe. Ora usah temanggu. Ora usah kumpi kowe. Ayo. Saiki kandheng wis ngapusi marang aku. Aku mau sing modal. Ayo ngajak ayo. Tampar tanganku pecah ya suwe. Kampuh yudo kenaliku. Ayo yo tanpa mano. Ayo yo. Ora arep mundur. Radika seser. Sigro hanyaut monang klopo mudong seki neproaken grateng digocek. Yo tanpa mano. Iki tak dikene tak paringake marang putri tak kaya sirahmu. Desa Sekar babat-babat wono ki godhek kan iki garwa emangnya si Graso langsung dumateng papan sekali Bojotan Rahayu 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 Sekar